sore asale saka gelap
wancine padha nindakake adene wis kumandheng wayahe sembahyang netapi wajib gawe pangeran salat dadi cagaing agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah luhur lan asar salat sayang tingatake tindak mungkar magnib lan isa cangkepe prayogane ditambah salat sunah aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal asah sing kuwasa yen kepareng besok muga swarga yo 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 Timun.